Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh murid-murid, pundi kabare? Nah, mugi-mugi sehat sedanten nggih. Saderenge masuk pelajaran, ayo sareng-sareng berdoa supaya pembelajaran kita lancar. Nah, ing pertemuan sadurunge sampun bahas ngenani ukara langsung lan ukara ora langsung. Nah, materi ing pertemuan iki sik enek sambungane karo materi minggu ndek ingi. Nah, saiki materine yaiku nulis aksara Jawa. Nah, nulis aksara Jawa iki ngenani engko nulis ukara langsung. Yuk disimak bareng sareng-sareng yuk. Nah, supaya bisa nulis ukara langsung nganggo aksara Jawa kanthi bener, sliramu kudu mangerteni bab tetenger pada semaken andaran ing ngisor iki. Nah, sing kawitan yaiku enek jenenge adeg-adeg. Gunane yaiku kanggo nulis wiwitane ukara. Nah, tandane kaya ngene. Iki saben nulis ukara kudu ana adeg-adeg soale iki fungsine kanggo pambukane. Nah, tuladhane yaiku wulu ijo. Nah, ning ngarepe ana adeg-adeg kanggo niteni yen iku wiwitane ukara. Nah, terus sing nomor 2 yaiku padha lingsa. Bentuke kaya centang. Nah, gunane yaiku kanggo nulis tanda koma. Ning tuladhane wis enek yaiku Siti, Tita, lan Wida. Nah, ning kono wis enek tanda padha lingsa kanggo misahake saben jeneng utawa saben rinciyane apa ae. Nggih. Nah, padha lingsa duwe kembaran. Jenenge meh padha pisan, padha lungsi. Nah, bentuke tapi centang. Centange ana loro. Nah, gunane kanggo nulis tanda titik. Tuladhane yaiku Lita tuku buku. Nah, ning paling pungkasan iku ana tanda padha lungsi. Dadi iku niteni yen ana tanda titik. Nah, bareng ngono ana jenenge padha pangkat. Padha pangkat bentuke kaya koma cilik. Nah, ana loro komane, ndukur lan ngisor. Gunane yaiku kanggo titik loro. Tuladhane ning kono Mita tuku buku, tas, lan sepatu. Nah, ning kono sadurunge peperincane sing dituku iki apa ae iku ana titik loro, ana padha pangkate. Nggih. Lanjut yuk Nah, gunane padha pangkat yaiku ngapit ukara jangkep sing ana paprincene utawa rinciane. Tuladhane Aminah tuku pelem, nanas, lan kates. Nah, rinciane sing dituku Aminah iki kan pelem, nanas, lan kates. Dadi sadurunge diendoni padha pangkat sakmareke ukara tuku ning tembung tuku ning kono. Sing nomor 2 gunane padha pangkat yaiku ngapit angka. Dadi ning kono jelas ana tulisan dhuwitku Rp2.500. Sadurunge angka Rp2.500 ana padha pangkat. Nah, sakmareke pisan ana padha pangkat. Dadi diapit padha pangkat. Nah, sing nomor 3 yaiku ngapit petikan ukara langsung. Tuladhane Ibu dawuh sinawa sing sregep. Nah, iki fungsine sing utama yaiku ngapit ukara langsung. Ukara langsung sing diomongke iku diapit nganggo
padha pangkat. Jadi ditulis petikane ukara langsung iki mau. Samareke ibu dawuh ning kono ana padha pangkat kanggo niteni yen iku ukara langsung. Nah, Bu Tita pisan nambahi angka Jawa. Soale murid-murid kabeh kan ngerti gunane padha pangkat iku mau yaiku ngapit angka. Dadi Bu Tita ngajari angka Jawa pisan nggih. Niki ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sampai 0. 0 dadi kalau 10 berarti 1 karo 0 nggih. Nah, Bu Tita duwe gladen gawe murid-murid supaya lebih memahami nggih. Ana ukara ing ngisor iki tulisan nganggo aksara Jawa. Nah, ana 5 ukara ning kono. Sampun Bu Tita terangne engko dadi nulis aksara Jawa nganggo aturane sing mau. Matur nuwun murid-murid sampun merhatekake penjelasan Bu Tita nggih. Iki Bu Tita duwe paribasan alang-alang dudu aling-aling. Rintangan bukanlah penutup kesempatan. Jadi apa wae rintanganmu, tuladhane saiki lagi musim virus corona atau COVID-19. Nah, iku rintangan bagi sebagian wong-wong. Tapi iku dudu penutup kesempatan nggih. Kabeh bisa dilakoni, pokok ana niat. Nah, cukup semanten dugi Bu Tita. Bu Tita pamit ngakhiri pelajaran iki. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.